Gedung Matiluan sabar. Kurang aja ngomong. Saya ngarubah nanya, geus kieu maka ujari dunia laknatullah lunga sirah maka iblis laknat musalawaseng isun ora mapan maring sirah kaliwat ing ajri isun lan saperkarane sirah ing isun liwat anglindi ya Rabbana iblis maka isun tengkawanan sun sayunke saking was-wasing ati sehingga oleh setahun kabeh parasto iku usirna dan sawiji kang kadul maka kali-kali ana gokodan kang lian bani mangkana isun awak isun dan siwa ulah oleh celangapan tertarik kaya upamane isun ukang arsa diradakan tertarik saking lor kidul ana saking kulon wetan saking arah arang den
kaya wining setanan miwa mangkana isun ora gingsir saksana isun amus iki tetali apa makadeton kabeh bersama sumaur iki ingkaranan tabaka malukoni dasi Amat kucing lagi apa sih? bakalan jadi ting sirap manggarawas wati kusun sayuti unggas saerak tekang sadaud ilang datan katinggalan sakabdoing tatali ut berato lulu mangka kari-kari anak gogodan ikang kahaksi ing jero ati isun ana pacar telan pirang-pirang cumawis mangkana isun amus iki lampaya apa makadeton iku jaring maringi surya iku karepira lan ikhtiar iku sun sadeli uga saking kang nekang dadi konversikali sehingga tekang satahun maka sakabe ilang sakehik pacantelan sadeoning kololmu maka kari-kariana maring kang suntingali monggo ing diri maniran masih anak kekarening penyakit lan awane nafsu nisun arep penggawe dunya kalawan seton masih kuat ngaruh maring isun maka sun sayuti uga saking was-wasing ati sehingga uli sawarsa maka usir nasakeing penyakit telang sakehe hawa nafsu nisun ilang sedaya lan malisa ke seton taluk maring isun dan ananian ketinggalan amung kamu ba ibu
kanisun anunggal kesaning widi dan analian katinggalan mung pangeran sejati sekato ingkang mawujudan kabeh wus pada kawiting Parandene sumono durung prapta ingkang sun kurati maka sausi mangkana kirasiun kinali bari lawang tawakal jumpa yane tutrabati darapan panjing isun namo akan songolati maka sing mangkana lawang iku sun liwati sesek nang intan sun paksa maka saos isun manjing saos isun manjing ilawang tawakal iku anuli isun tinarik ilawang syukur kamulya bilpon manila manjing supaya ne ketemu ingkang manira ulati mangkana isun malabur ing lawang syukur malih sesak angin tansun paksa maka saus isun manjing ing lawang syukur kang endah ing lawang syukur kang endah lawang iku sun jinaki saksana tinalik isun maling lawang pakir maka sawis isun lewat ing jarone sun tingali sakehin kamus kaliwat sawiji tengkahasi lan pinuka kakan isun ing pasimpenan kang adi kelawan isun sinungan ing jero iku sakit kang mulyan kang endah-endah kang agung-agung sakiawan widi kalawan pilihan isun ing kasugihan kang luwih kekelan isun sinungan pamatikan ingkang molis lawan lembut kanjeng dia risun ingkang kawin lawan sakabeo sirusakan anak kari sawi
mujud ingkang datar awak kang langgeng kekel tangisin hikayat kagapi walu saking se abduraja mapan punika kaputra dening si Abdul Qadir mangkana kang pangandika satuhune isun niragi angandika nama isun anak isun sawiji wangi mangkana isun salat ing masjid Mansur Mansur inguni maka isun amyarsa suaranin sawiji wiji anak apa ning rumahku atasi kerasa masjid dan pantara katinggalan anak tak sekamar kimari isun agung kalintang peraptane anggi gilani neng pasujudane sutun goge mangapsun aci ing nalika isun asa sujud ulaika nulis sujud kalawan atasing pasujudan pasujudan sun ari maka isun nulis sujud tatkala isun alinggi karena maca tayat uraga iku tumuli munggah ing panggon rumapat ing luhur jangan nali amulat ing kulon isun maka tatkala sun tolih kauruse isun awe salah bujangga iku tekaksi dan guru peparone lungawusir nasirap sing masjid mangkana isuke isun manjing ing umah kang asepi panggonan ing umah ikang mungu sajawaning masjid saksana isun tumingal maringong lanang sawi netrane mujur ing luhur sakaro lamun sun aksi mapan isun muninga iniku saya kini maka jin iku wacana isun uraga kang wingi kang sira tingali dangdut sira salat ing masjid lan isun sering anyoba ing saking para wali panyoban isun beda kaya isira dukuni pan isun ora anamu ing wali Allah sawiji kang tetep batine pada tawadohire sami satengah para aulia dohire para aulia doire tetap